condong dari meh janjian nongkrong angkringan ora tekan-tekan. Nah iya. Katanya nganu. Cantol katanya. Cantol apa? Cantol rondo ki to iki. Alah, ubene wis apa? Paling yo rondo ompong wis bejo digelem. Ngono rondo ompong. Lah piye? Rondo anak limo ya apa? Ngomong apa nih? Rokane lah. Yo, untune to persiapan. Tak kira. Tak kira rondo ompong. Dicai lah. Kami yang saya ya. Jadi ngopi saya ya. Terus di Pak lagi lah. Olahraga. Oh. Kok dhewe to pasangan. Pernah dulu ya. Yes, yes ngene iki. Wes tok. Yes, beli dhewe Pak le parane ning iki mau. Mana es teh go cawik bener. Oh iya. Oh, es teh kopi le. Cong-cong gitu ya. Monggo. Dijalan di print, dari. Silakan apa? Lo dijalan. Minum. Iya, lo dijalan. Emangnya makanan ya? Seger, malah ger. Cek, itu terang. Coba. Sesuai aku tak. Lu ini enggak sekarat ini. Siro, lu ayo. Seke. Kan gini. Cek. Wah, seger ya. Ngopi karo rokokan. Nanti timun cair lah. Oh yes. Mana kumpulan sih, Bang? Kamu mau kumpulan sih, Bang? Rembuk kumpulan vaksin, Bang. Vaksin. Iya dong. Kan ngeleboknya vaksin, Bang. Vaksin ada berubah Tapi disuntik pada dileboknya. Oh iya. Disuntik, dicoblos. Coblos. Coblos yang maksudnya kan kode. Leboknya kalau leboknya rong ngene ngak. Yo kini ya lebok gini. Halo bro. Dong. Pagi teko itu. Enak mas dong ngopi-ngopi. Ya, saya tak gawe sisan ya. Wes keno. Gawe go apa kuwi? Timur. Aku mimlaku. Kalau aku mau motor. Motor lu balik bes. Udah tinggal ngomong main biar mungkin aja lo. Salam istri kayak udah mas. Enten. Wes jembe dhisik. Dicekel ngono ae. Kering. Nah ngomong panas pol. Jangan lagi bos nutup bae kok. Kayak lambemu. Ngomong es bae ngono. Yo, ilmu ono, kita waca ono pengumuman. Pembawa ini macam pembawa. Buka dhewe dong. Kowe Lomba Agustusan. Apa kuwi? Iya, itu kayak lomba-lomba biasanya. Ya Agustusan nih. Pandemi marai. Ya kuwi. Lombane opo iki garian? Ki ono 5 lomba. Siji. Nggawa semangka, nggawa sekop. Semangka, gowo sekop. Iya. Lah sekop iki caplok meneh. Ora to. Lah piye? Enak setin, nggawa cendok ya dikok kene. Nah, lah sekop. Sekop yo dijunjung tangan siji ngene to. Lu pira cukup dadine yo ora menantang ya. Itu menantang ya, jadi kowe nggawa dhewe. Nah, Iso ora? sekop nggawa Semangka. Semangka. Ora Siji tok tangane. Ya siji tok. Wah, tak kira loro ngene ya ora menantang. Siji yo. Ya kuat. Ngene tangane. kowe iki nggih nampuk ra. Oh malah ditapu ya. Iki wah ora ngajeni. Loro kuwi. Ya sekope dikaploke aku, semangkane keproke ku. Terus serang tang gitu. Iki biasanya ya sing melok sing biasa fitness kuwi. Sing gede. Iya sing awake gede sing Ribut ya. Hah? Wis sing gede kene kok. Di Oh, sing wetenge kagedhian. Awake kecil. Ya. Oh, awake tok sing gede. Aku ki six pack. Six pack. Oh iya six pack. Six pack apa?
Ya, kotak 6. Ono awake kotak-kotak iki. Jadi saya nomor 1 kuat mau ora? Nah, aku jelas angkat tangan aku. Wah, nah aku ya. Kan, Wis seneng mau. Kayak nanti dibangkai semua kan ya. iki lanang kok ora. Oh gawean. Oh gaweanmu kowe nyekelmu benang besi gede-gede mu. Loro apa wi? Menoro lebokke potelot nang botol. Ya, iki mesti iki potelotnya ditalekke nang weteng terus Gak mana wi. karo dodo. Mau minum bare kabeh. Nek kowe jengking mesti, jengkilang mesti. Ya sekilan kae kok kae kae ya. Kerungkep bisa sama botolnya malah nyoblos gitu. Mana ini kan? Wah aku gawatan kowe. Ketemu Emangnya kan belum bertak cilik, itu melok. Lah cilik piye? Mosok wong cacine kono sekop padha ya kowe iso. Sing sekol, iki pensil aja. Lho iki Iya. wong tuwa ya iso. Lah aku dodol tekan ngelan malah kena nginang ini malah kaya cobolen kok. Maru. Iki ngombe susu nang dot. Iki ngombe susu nang dot. Wih, jadi kasih bete ya. Enak Aku kok. melok wi. Halo. Halo kabeh ya. Ya enak kok. Wis biasa tau ngombe susu. Dek, iki paling dote digandelke nang guru gantine kayak mangan kerupuk. Lo ngecek ini ya? Nah, Lah kaya ngecatnya ora dicekeli tangane nang mburi. lah kaya anu kaya nganu cempe kayak ini. Mbokne ya gak bener. Wes. Nomor 4 tarik rondo. Iki bahaya iki. Pas. Bahaya iki. 10.000 senengane. Nah, ini rondo terus agane. Kue gitu ya. Rodone bae. Iki lho. Ceng iki lho sing senengane wae ora mak desap. Ora mak kecung lho nih. Ora metune mburi omah. Rumah piye? Plasteran kabeh. Hubungannya apa mburi omah karo plesteran? Ya maksudnya plasterannya enggak kudanan adalah di rumah. Oh iya. Oh, orang nakal ya, orang ngejain Mas. Ini nomor 5. Orang apa? Ini nyanyi karo Mencatiro. Nah, jadi nyanyi Nah, ini apa? ya sembarang. Nyanyi dangdut ento, Coba jajal. pop ento. Jajal wis. Latihan sih. Yo contohnya ini toh. Tete atau sekali ngono. Jadi kowe. Sak rampunge. Ya, saran mungkin piye? Oh, latihan saran bumi. Ya sithik wae.